ngomongnya dutang. Yeh, ini babak kreasi putra Kudo Wiromo. Dadi kabeh niki, Mas. Semoga dikondisikan. Narine akeh tenan, Pak Dukuh. 10 loh. Mau sing cilik 11, sing gede 10. Ini asli putra Kristo ya. Wajan, jan wis ora samar pokoke 20 tahun meneh ora bakalan stoke aman. Pribon? Wialah. Jenengan penduduknya pinten kangga Pak Dukuh. Kok iso putrane sak mono kae iki lho. Nggih, 130 kangga. Sak pager tengah niki. Estu. Welok tenan, 130 kangga. Ning nggih sami kabeh to niki. Kok putrane oke-oke. Nggih, lagune napa, Mak? Mas. Monggo iki busanane apik-apik teng kerlip. Nggih. Iki kostume bayi ngendi iki, Mas? Bayi dhewe. Nggih. Ha iki sound system ya disebutke Astia Production. Ya operatornya kok imbuh. Oh bon-bonan, nggih. Obon saka sawahan. Nggih. Kostume saka ndi, Pak? Mas Ajeng. Oh nggih, Ajeng. Etnik kostum. Nggih, pating kerelip. Jos tenan. Semoga lagune apa, Mas? Dikiprahke sik ya. Sumangga, Kudo Wiromo. Thank you.
jan-jane kowe. Sidora teko iki. Oh,
Semoga sambung menyambung langsung disambung dengan Bapak Putri Kreasi. Ya. Monggo. Adum tepat. Ya. Demit Thank you.